wong kembar kuwi sapa Durna? Satriya ing sampun jajar bumi Retawu nggih pun nak kula kaliyan Sedewa sing nyolong Kyai Udanmas. Lho, ya ganjil cara timbangan jumplak menika mboten tinemu ing akal, mboten tinemu ing nalar. Menika mayawara. Kula saged anggagapi menapa to sebabipun Bapa Durna paring dawuh kados mekaten. Karana Bapa Durna menika pendhita pujangga kraton Ngastina, pendhitane para Kurawa. Mongko kula ngertos patake Kurawa rinawa sing nyolong wujude Kyai Udanmas menika Nakula lan Sadewa. Yen pancen mekaten, mangke kula piyambak ing badhe ngajar dumateng Nakula Sadewa yen perlu Nakula Sadewa badhe kula pejahi. Ning menawi ngantos Bathara Guru paring dawuh bilih boten ngendika menapa-menapa kalian Bapa Durna, menapa Bapa Durna wani nampani kanepsane Baladewa. Minjang menapa ndika anggenipun minggah kayangan dinten menika ingkang kula bekteni Bapa Durna ingkang kula sungkemi Paman Patih Harya Sengkuni ingkang kula tresnani lan ugi kabeh para sata Kurawa dipenakni anggen mulungguh. Genah iki aling-alingan cagak wis to. Wirsasana bola-bali. Nuwun sewu. Kalilan kula badhe matur jumbuh kalian pentuling manah kula. Nuwun sewu. Menungso menika tipakipun padha lonjong ning kala mangsa atinipun boten golong. Mila menawi kula benten pamanggih kalian Koko Prabu Mandura kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Kaki Prabu Duryudana beda panemu ora dadi apa. Paton bedane panemu ora ngobak-obak marang katentreman. Inggih Kanjeng Hyang. Menawi saking pamanggih kula magepokan prahara ingkang nimbrung wonten ing Mandaraka. Icalipun keris Tilamsari Kyai Udanmas. Kula ngertos kalian sejarah bilih Kyai Udanmas menika pusaka kagunganipun Kanjeng Hyang Resi Bagaspati ingkang dipun paringaken dumateng Rama Prabu Salya inggih Raden Narasoma nalika semanten lan pusaka kala wau kangge lantaran nyidani dumateng Hyang Resi Bagaspati ngarga belah. Pancen menika pusaka ingkang ngidap-ngidapi menika pusaka ingkang ampuh. Pramila boten aneh boten mukal kathah tiyang manca negari ing sami nglirik dumateng pusaka kala wau. Merga kepingin jajak negara Mandaraka, kepingin nggolingake keprabone Rama Prabu Salyapati. Ora ana dalan sing kudu tinempuh kejaba nyidra wujudipun Kyai Udanmas. Menawi Kyai Udanmas menika sampun dipun cidra tartamtu negari Mandaraka badhe ringkih buktinipun Kanjeng Rama Salyapati Mandagrah. Dados kula anggadhahi pamanggih bilih icalipun Kyai Udanmas menika pancen dipun colong kalian Duratmaka, dicolong kalian malih. Kula matur malih amargi menggawe kula kok pamanggihipun Kyai Prabu Duryudana menika mboten tinemu nalar. Pamanggihipun Kyai Duryudana mboten tinemu ing nalar. Nyuwun pangapunten. Mboten kok kon nilar tata krami babar pisan mboten. Ning menika mangke malah bebayani menawi ngantos kedalarung-dalarung. Lumantar panaliten nuwun sewu sasampunipun ical Kyai Udanmas ing gedhong pusaka kala wau mboten wonten tandha-tandha bata tinumpuk godhong layu tapak sukune menungsa lan ugi jebole lawang gedhong pusaka. Tegese mboten wonten ingkang pratelakaken ingkang ngiyataken bilih wujudipun pusaka kala wau pancen cinidra dening Duratmaka. Menika pamanggih kula nuwun sewu. Kapeksa kula pun Sengkuni ugi badhe nderek matur mboten kok kula murang tata dumateng Anggir Baladewa mboten ning nuwun sewu maling jaman semanten menika pinter anggenipun ngapusi kalian para-para ingkang sami kecolongan kala wau. Mila mboten aneh mboten mokal mboten wonten tandha-tandha bata tinumpuk
godhong layu tapak sikil lan jebole kori gedhong pusaka pancen maling sakniku sampun pinter-pinter saya meneh maling keris ora perlu teka teng gedhong pusaka saking katebian dipun serot kemawon sampun saged dadi saking katebian niku lajeng manekung kalian Gusti semedi ngoten merem dipet lajeng nyerot wujudipun pusaka sami kalih sinden niku ya pinter nyerot ning isone yen kok cedhakan yen kok aduan mboten saged mila mboten kok nama kula nyangkal kalian pamanggihipun angger Baladewa mboten ning kula ngaturaken witing klapa sak lubunipun maling sakniki sampun pinter-pinter Pandita karya wangsit Pinto kumbang caping kawang tutuk angin ngendi nggone miwak kaliyeng kangkung nuwun sewu yen ndak rasake pirembugan iki nek saya anget panjenenganmu ki ratu sing gedhe budayane kudune ngerti karo tata krama ngerti karo udanegara mula carane ngajeni karo wong sing duwe panemu yen ora tak dumuk aja ngudal gagasan ndak iku malah saya kesruh saya warsuh lan saya letuh saiki genti kowe Pendhita Durna mung kowe Pendhita Durna magepokan lelakon ing Mandaraka iki piye mara gage kowe ngudal wawasan oh ninggih penemban Begawan Bisma kaliyan kula matur sisih nyuwun bengi samudra pangaksami nun sewu angger Baladewa angger Duryudana ingkang dhat kula hormati Adipati Harya Sangkuni lan sedaya para lenggah ingkang mapan wonten ing Takanda mriki nuwun sewu kula condong kula rumaja kaliyan pamanggihipun anak Prabu Duryudana bilih Kyai Udan Mas menika pancen cinidra dening Duratmaka lan icalipun keris kala wau andadosaken gerahipun Prabu Salyapati pamanggih kula mekaten. Lah ingkang kedadipun rembag icalipun keris Udan Mas menika sakmenika mapanipun wonten pundi? Yen pancen cinidra dening Duratmaka malinge niku sinten? Lah monggo dipun padosi monggo dipun glecah. Menawi saking panggih kula saking pawasanipun Durna wonten satriya kembar kemanian ingkang semunipun edan kalian jabatan mendem kalian pelungguhan tiyang kembar kala wau menawi pengin dadi ratu wonten negari Ngamarta mboten kelakon upamane si Puntadewa mangke lereh keprabon mesti mudune dhateng Pancawala yen ora dhateng Pancawala dhateng adine Puntadewa pun Werkudara yen Werkudara mboten purun mesti bari mandhapipun dados Janaka langka sagedipun dados ratu wonten negari Ngamarta lah ingkang dipun incim menika nenggih negaranipun Pakne Gedhe nenggih pun Mandaraka kala wau lare kembar kalau saged anggagapi yen pusaka Kyai Udan Mas kalawa dipun cidra tartamtu andadosaken penggalipun Prabu Salyapati saya awrat sateman nandang gerah wong loro yen ora entuk tamba ning ndi parane tanpa badhe seda yen Salyapati menika seda tartamtu lare kembar kala wae badhe ngemudeni ngratoni jumeneng Narendra wonten negari Mandaraka wong kembar kuwi sapa Durna satriya ing Samodjajar Bumi Retawu nenggih pun nak kula kalian sedewa sing nyolong Kyai Udan Mas lho ya kunting lagi kelak-kelak pangleres kangen apalang kandung nermoyang lir kinetap supaya yasine pidodo kang mawing wengis netra otak wontar andir kidep nyomeng cakra praupan brabak ranang kaya kembang ora wari
yen kasemeta merang seket sing mubal muruk metu dahanane malah jagat iwo patur jagat mangisupa jengkirap kaos sing manah kula sasanipun Bawadurna paring dawuh bilih ingkang paningi Indra wujudipun Kyai Udan Mas lare kembar kemanikan nenggipun Nakula lan Sadewa menika cara hitungan ganjil cara timbangan jomplang menika mboten tinemu ing akal mboten tinemu ing nalar menika mayawara kula saged anggagapi menapa to sebabipun Bawadurna paring dawuh kados mekaten karana Bawadurna menika pendhita pujangga kraton Ngastina pendhitane para Kurawa mongko kula ngertos patake Kurawa rina wengi sing diarak mung pejahipun para Pandhawa menika mujudaken pambudidaya rekayasa sandiupaya sanggit rungsip ingkang dipun tindakaken Kurawa kangge mrepeli kekiyatanipun para Pandhawa lantaran dakwa kembar kemanikan kula mboten saged nampi kanyatan menika mboten tinemu nalar mboten kebeng akal nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa kula menika mboten waton ngucap ning ngucap sing ngangge waton ala tanpa rupa kula menika pendhita sing jenenge pendhita ki mapane dipundi lan ditata dipundi pangandikane ditata ngreh sulabawane yen munamuni kudu mawa dasar mawa waton dasaripun menapa ndika kok ndakwa dumateng Nakula Sedewa awet pangsite dewa sinten dewa kayangan kabeh dewa teng kayangan mboten enten dewa teng komplek sebutke apa Bathara Guru ing Kahyangan Suralaya, Bathara Brahma ing Kahyangan Argadahana, Bathara Indra ing Kahyangan Kaindran. Mang sebataken. Suralaya Sang Hyang Bathara Guru sing paring dawuh kaliyan Durna. Paring dawuh pripun? Paring dawuh dumateng kula bilih ingkang paningi Indra wujudipun keris Kyai Udan Mas mboten wonten sanes kejawi namung Nakula lan Sadewa. Saestu Bathara Guru paring dawuh mekaten. Saestu nggih. Yen pancen mekaten nuwun sewu. Sedaya katuran pinarak ingkang prayogi sampun ngantos jengkar saking papan. Daya-daya kula badhe nyuwun pamit. Anggen anak Prabu Baladewa badhe ten pundi? Nyuwun pamit badhe munggah kayangan. Kayangan pundi? Suralaya. Yen ten kayangan ajeng napa? Badhe nyuwun prisa kaliyan Bathara Guru. Apa pancen Bathara Guru paring dawuh lamun to sing nyolong wujude Kyai Udan Mas menika Nakula lan Sadewa. Yen pancen mekaten, mangke kula piyambak ing badhe ngajar dumateng Nakula Sedewa yang perlu Nakula Sedewa badhe kula pejahi. Ning menawi ngantos Bathara Guru paring dawuh bilih boten ngendika menapa-menapa kaliyan Bapa Durna, menapa Bapa Durna wani nampani kanepsane Baladewa. Minjang menapa ndika anggenipun minggah kayangan dinten menika ugi kula teka ning kayangan ora bakal ketemu karo Bathara Guru. Sebabe pripun? Merga Bathara Guru dina iki nginep ning guyangan modern. Ora bakal ketemu karo Bathara Guru. Ora bakal kakon ketemu karo Dewa Suralaya. Ah, becek. Menika kok mangke kriwikan badhe dados grojokan perkara sepele bakal dadi gawe wong guyon dadi tangisan. Menapa to sebabipun kula matur kados mekaten amargi dawuh pangandikanipun Bapa Durna menika mboten mawa waton, mboten mawa dasar. Mila sumpahing manakula sinten kemawon ingkang badhe murang tata dumateng adi kula kembar kemanikan mangke musuhe Baladewa. Lan kula anggep bilih sarasean menika mboten sah. Sarasean menika mboten kangge menawi pancen sarasian menika resmi lan adil kedahipun ingkang dipun undang wonten mriki mboten namung para Kurawa ning klebet para Pandhawa ugi dipun ulemi adi kula Ndarawati Yayi Bathara Kresna ugi dipun undangi ing menapa kok sing diundang mung Kurawa tok Adipati apa Kakang Durna apa Ratu Ndarawati angger anak Prabu Kresna ora diaturi rawuh sarasian ana ing Takanda. Ya wis tak undangi, wis tak ulemi ning panjenengane tek ora ana kabar. Lah niku
Wis diundangi kalian Patih Haryo Sengkuni. Ning ngene niku gandeng wong kondang, wong sugih, ratu pisan duwe derajat pangkat. Nalika ruwin menika anggenipun nyawonaken medya sowan ning masyarakat, sowan ning ndi-ndi. Ning bareng lakon dadi ratu tenan, ora gelem sawung kalian para kawula. Niku eleke Ratu Ndarawati ngoten niku. Ora gelem kumpul kalian para kawula menika. Nyatanipun sampun dipun undangi. Wis ngene wae saiki ngene. Yen mung bengkerengan bantah dredak munggah panca bakal ora bakal ana rampunge. Adate wong pirembugan ki lamun to ora bisa nemokake titik temu nggunakake swara akeh. Saiki aku tak nyuwun prisa marang kabeh sing kepareng lenggah. Yen Nakula lan Sedewa didakwa nyidra anane Kyai Udan Mas kira-kira kabeh sing lungguh kene sarujuk apa sarujuk? Sarujuk. Sarujuk. Nakula Sedewa malih. Nakula Sedewa malih. Malih kabeh dewa sakembar malih. Menika saya lucu tur sanget. Yen nganggo tembunge mentereng ngangge voting, ngangge swara anyong dumateng Bapa Durna. Sebab napa? Sing teka teng mriki Kurawa tok. Arep dihapusi no uripun. Enten brengok ngoten niku memper mergo kabeh do demo dipandhegani kali Pak Ribut. Kabeh sarujuk Nakula Sedewa maling mesti Kurawa tok. Kurawa anggenipun kalih kala Pandhawa menika musuh. Mila sarasian kula menika mboten panggep sak bir gedes. Kula mboten sarujuk. Sinten kemawon ing badhe murang tata kaliyan kembar kemanikan mengko urusane karo Ratu Mandura. Sarasian besar. Kuning angin guragrane ngarga gura gurnita rep kakiri-kiri nuwun sewu Kanjeng Hyang Tapondo gandeng sampun wijang gamblang cetha pratela pilih ingkang wani nyidra wujudipun pusaka Udan Mas mboten wonten sanes kejawi namung satriya kembar kemanikan Nakula lan Sadewa. Kula badhe mrentahaken para Sata Kurawa supados ningkes bondo tanganipun Nakula Sedewa badhe kula paringi paukuman. Yen Kurawa sing makarti nyibarate gaman iki mengko kelandhepen Duryudana, aja Kurawa sing tumandang. Ning sing ngadili Nakula Sedewa ya dulure dhewe wae. Apike lelakon iki dipasrahake marang si Arjuna. Mula prayogane Janaka diundang men teka ning Talkanda kene sarana diputer giling utawa matek aji pameling. Durna wonten dawuh Janaka ki lak muridmu. Nggih menika murid kula kinasih. Gandeng kowe pendhita pengpengan mara gage kowe mateka aji pameling si Janaka tekakno ning Talkanda kene. Nyuwun pangapunten menawi kula kedah matek aji pameling mboten saged penemban. Nek ora iso sebabe apa? Ngapunten kula dereng kramas penemban, dereng kramas. Kula dereng suci menika. Mboten badhe mandi menawi nyuwun wonten ngarsanipun Gusti. Pasrah bongkoan kemawon dumateng paduka penemban Begawan Bisma ngoten. Pendhita nek kaya ngono. Nggih nyuwun ngapunten. Bojo kula menika dijak lereng sewengi mboten purun. Jaran kae. Jaran dasmu kuwi ora. Ya wis ora usah geger karo Sengkuni mesti geger tuwa-tuwa nek kaya ngono. Wis lungguh pang prayoga aku sing bakal nyeluk si Danan Wijaya.
malinuting kidung kadung kadereng hamor membangun mana rahayu hayu ana tanah golong kumulung manatu koro mengko dhisik foto Prabu Ndarawati nadyanto kowe iki Narendra ingkang kebak ing tata krama nanging ndak sawang saka pamandengmu kelawan pun eyang semune tek ora rena kang dadi rasamu ana apa Harimurti nuwun sewu Kanjeng Hyang paduka menika sesepuh ingkang kedahipun kula aji-aji dipun hormati sarta dipun pundi-pundi dening putra wayah ning ibaratipun banyu ingkang bening sak mangke dados butek ingkang andadosaken butek menika paduka Kanjeng Hyang kawontenan ingkang padhang sak mangke dados dedet inggih saking pakartinipun Kanjeng Hyang lho dosa keluputane Bisma apa kuwi aja paton ngucap kaya mengkono Kresna nuwun sewu kula wani ngabotawan utawi totoan kalian jenenganipun menawi adi kula pun nakula sadewa menika mboten lepat mboten klentu kenging menapa kok dipun fitnah nyidra wontenipun keris Kyai Udan Mas menika mboten tinemu ing nalar lho nalika semana ki ana pirembukan ana sarasian ngemapan ana ing Takondo mongko ngibarate gending eyangmu iki mung ngegongi kepiye kersane para-para ingkang padha rembukan ning kono lah kok dadi kowe ngluputake marang aku nuwun sewu kedahipun paduka menika saged mambengi sarta amenggak dumateng para Kurawa ingkang tumindak marang tata kados mekaten satemah anget dukumba karukunanipun para Pandhawa Yaya Arjuna ingkang tega mentala nenggih ngendhangaken Yayi Nakula bab menika kula mboten saged nampi yen kowe ora iso nampa kowe arep apa nyuwun pangapunten menapa kula kedah ngemutaken dumateng Eyang Bisma yen kula emutaken sarana alus mboten saged napa Ratu Ndarawati kedah kasar kaliyan paduka yen ngejak geger pondok kira wedi karo kowe ayo boleh papak sing gebar Pendhita Takondo dijarang Tata Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Hayuwa sungkawing tias mring solaing rene ira wae ladalah jagat Dewa Bathara ya jagat mangestu para bareng ngetokke pengeram-eram kanthi nibakake daya kekuatan panggetak malah padha karo miyak marang wadimu ing atase penemban Bisma tek ganjil kaya mengkono aku bisa maca sapa to sejatine kowe yen ora tak musuhake iki mokal rampung perkarane
sing bonang ndi sing anu. Nyambut aku labur-labur marang Sri Kresna Nata Agung Ndarawati Paduka Prabu Harimurti. Kowe ngopo tek rene kaya pinetik talingan kula dipun timbali kalian Ratu Ndarawati. Krungumu piye? Gegong rene iki lho wedokan. Tak tutuk ndasmu. Dudu kowe sing tak celuk. Lah sapa? Iki sing tak celuk. Ya kabare lara untu mboten. Wis sehat. Ampun, mboten nate sakit paja kula menika. Syukur. Piye kabarmu? Ya. Yahene meksa ngedek Ratu Ndarawati. Kabarmu piye, Man? Ya ampun suwe ra ketemu e. Nggih. Mboten wonten sambi kala setunggal menapa. Sehat ya? Inggih sehat. Bojomu kak? Ya. Inggih. Sayem lho. Sayem Prabu. Ayo, sehat. Inggih pangestunipun sehat. Aku kelingan nalika semana lek mau nemu ning Triwindu. Guwa Windu Triwindu. Padake barang lawas. Lah seneng malah sing lawas-lawas kuwi. Anakmu? Ya. Nggih Purwaganti. Aku arep takon lali, wis jenenge Purwaganti lho. Niku lairipun anyarengi gantosing jaman saking jaman Ramayana nganti jaman Mahabharata. Mila naminipun Purwaganti. Kaya ngono kuwi. Ganti rugi. Ya. Mboten nggih namung Purwaganti. MSN. Mboten nggih niku. SNI. Helm niku ora. Eneng apa? Kuwi jane rasamu kuwi ning endi? Aku saben-saben bakal ku mlawe arep ngundang Anoman kowe omong dhisik, mongko suarane banter kowe. Lah jeneng ndi kok to? Iya no. Kowe aja nripeti lakuku. Rumangsamu dadi Ratu Ndarawati gampang nopo piye? Aku ki pakaryanku akeh kudu ngrampungi perkara pirang-pirang. Parandene malah kok ruwet kok kisruh kaya mengkono kuwi. Apa ngene bae? Men gampang anggenku nemtokake perkara ijol dapuan apa piye? Maksude kowe dadi Kresna, aku tak dadi Bagong. Men kowe iso ngrasakne kaya apa abote Ratu Ndarawati. Upamane kowe dadi Kresna kira-kira gelem apa ora? Iya ta. Saiki coba sing kerbadak. Nyuwun tulung, Mas. Upamane kowe dadi Kresna kira-kira gelem apa ora? Gini yo to. Wis kene rek. Kresna kene. Ngolah ngalih. Ben diarani penabuh pinter apa piye? Ngolah ngalih. Ono, Kresna. Lingguhe nang dhuwur. Ya. Lah Bagonge kosong, aku tak Bagong. Mboten sekeca kula jenengan wonten wingking kula. Biasa iki dek senengane kok mburi ya iki. Tak printah endo to. Apa-apa wong iki wis diperintah karo bose. Kurang cilik ora, Mang? Kirang alit. Mati ora? Kirang alit. Ngilah yang ngawikna mastuna masidam sekaring bawono langgeng bela dalah babar pisan ora nduga mono pendhita kendali sadaya kuwi kowe Anoman ya Sembrono Senggono. Oh iya Senggono padha becik ketitik ala ketara Anoman. Lha kula mangsul iki kados pundi? Padha becik. Inggih mboten wonten sambi kula setunggal menapa. Diprayogakne anggen mulungga ya, Man. Inggih pangraos mboten kirang prayogi. Elane muri Bagong. Ya ampun, dipenakne nggon mulungga ya, Gong ya. Nggih mboten kirang piye.
Senengane kok ora ya dicokro apa piye? Abang gawa. Gawa. Nang ndi tak gawa kuwi? Siji cokro, loro rokok tak gawa nang ndi? Endi? Ih. Ya ampun kok kegila-gila. Ndek kaya dolanane anakku iki monter-monteran. Ngelek kualat aja aneh karo cokro. Man, wonten dawuh. Iki ana pakaryan. Niku dereng dipun tibani Kembang Jaya Kusuma ben. Ben turu anti isuk, Dek. Jangkrik. Ora nek sing gugat turun nang bus akhir mulih dhewe kok kandange mepsa aku. Aku lho uripno wis ben nganti isuk ben ngono terus ora. Kae penemban Bisma kae pek semune ana bab sing ora tinemu nalar. Nibake daya panggetangan ngedap-ngedapi. Mula aku ngundang kowe kuwi ya mong kowe sing iso ngrampungi. Kersanipun mungsuh mulawas jedul saka kuburane. Kowe ngletak ning mburi sapa? Ya ampun kowe ora ngalih tenan. Kebiangeten ora bangun wae. Mam. Lah ya bukan, akhirnya kok bong tak adekane wis ganti kelir aku panggah bubuk nang kene. Sinun Prabu Ndarawati, gorek ora aku iki lho kek njaluk rokoke. Rokok-rokok piye? Ngerokok cokro lho. Ana ya rokok cak cokro, aku duwene kanca tani. Tani mati. Liyane kena wong tuwek ora. Ana apa Anoman? Nuwun sewu. Kula nampi dawuh saking Nata Ndarawati Sri Bathara Kresna. Kowe diperintah apa aja manut karo Ratu Ndarawati sing minger kiblate. Menawi sesembahan kula Ratu Ndarawati mboten minger kiblate. Lah sing minger kiblate jenengan ndika menika ingkang minger kiblate. Loh. Mudar-mudar Anoman biyen ora bakal aku mati yen kowe isih jedul saka kuburanmu Dasamuka. Apa abang? Kowe ngobak-obak banyu bening karepmu apa? Wiwit kuncung nganti gelung aku goleki Titis Widawati. Mongko ripalungguhan iki Widawati nitis marang bojone Janaka sing jenenge Wara Sembadra. Mula aku ngarah patine Nakula Sedewa. Yen Nakula Sedewa mati pendoliane mati ngenes. Janaka ya mudhar, Sembadra dadi randha barak kokok.
Wiwit biyen nganti saiki ora nate aku menang tanding karo Anoman. Yo. Ripalungguhan iki aku mundur. Ning mundure Dasamuka ora kalah. Aku ora kalah. Tak enteni limpene para Pandhawa. Janji wong Pandhawa ndeglek imane pecah kerukunane. Aku sing bakal ganggu. Tumilak wadana kengit pangasabdining kusuma memayu waloyeng negeri kraitanen timen ngrado sedaya dawuh paduka badhe kula gegem kinarya pepagem kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami daya-daya kula badhe ngestokaken sedaya ingkang dados pangandika paduka kula nyuwun tambahing berkah pangestu Kanjeng Hyang sing percaya ya nggih sing percaya wong yen darbi sedya hayu mesti bakal manggih rahayu kula nakula katinetраning uga rapuh sabaning kukila ring kanegara saketer kene tunganing kumlir wusing wini panca Petruk nggih Den kula nderek prihatos ningali kawontenanipun dika ingkang kados mekaten ing atase wong jujur wong prasaja parandine malah ke taman awanget kados mekaten ora perlu kowe melu susah ning ripalungguhan iki kira-kira bab apa sing kudu ndak jangkah bab napa to niku dipun kersakaken aku yen perlu sumpah bakal ngubengi jagat ora ana mandheke sadurunge aku nemokake Kyai Udan Mas aku ora bakal bali Petruk. Yen ngoten gandeng menika magepokan kaliyan pusaka, aja-aja pusaka menika mapan wonten ing piyayi-piyayi ingkang remen kaliyan bangsanipun barang-barang ingkang lawas kados mekaten. Kula menika kulina wirawiri golek barang-barang lawas ngoten niku. Yen sampean kersa nggo tumut kaliyan kula ning ndi pun to,
Mriki menika sanggar. Sanggar inggih. Sanggar apa? Naminipun Sanggar Asih Prana. Panjenenganmu ki sapa? Inggih, nami kula pun Panji Pamungkas. Panji Pamungkas. Inggih. Jengandika sinten Raden? Ditepungake iki putra Ratu Mandaraka, Rukmarata kang dadi kekasihku. Manut kabar sing sumebar warta ingkang rata jare panjenenganmu kersa mundhut barang-barang lawas utawa pusaka-pusaka sing duwe daya ampuh kanggone sing percaya. Inggih, kula mboten namung nuwun sewu numbas, nanging upami wonten piyai ingkang ngersakaken badhe mundhut pusaka menika waton cocok reginipun tartamtu badhe kula aturaken. Amargi kula menika peranganipun menungsa ingkang tresna kalian barang-barang lami kados mekaten. Iki ana barang tur ora sembarang barang, ning iki pusaka pepethingan Mandaraka. Iki wujute mrih mangsut narimeng kalbu budine kang den bawani mangke rumiyin menawi mboten lepat ingkang dados pamawas kula menika Kiai Tilamsari ingkang pamoripun udan Mas. Ya, pusaka Kraton Mandaraka. Manut dongeng menika lak pusakanipun Sinuwun Prabu Salyapati. Ya aku anake, tak dol ning kowe. Lho, kok disade pusaka kraton pek disade menika badhe kangge napa? Tak nggo mendem. Mendem, ya mendem omben-omben, ya mendem karo wong wedok. Tukunen. Dalem tukunen mani pira? Kok mboten iman-iman wis to tukunen. Ora mung iki, akeh pusaka sing wis tak dol. Yang perlu yang pusaka Mandaraka wis entek. Kae pendopoe sakane tak dol siji-siji kene. Lah dipun gantos mawi napa? Ngangge pring bakal. Tukunen. Lah pinten reginipun? 100 yuta tak caoske kowe. Menawi semanten kula mboten gadah. Wanimu pira? Nun sewu menika nembe sepen.
saya wulan ngajeng menika malah saya seben. Mboten wonten tiyang ingkang pados wujudipun barang-barang kados mekaten, mila menawi pareng menika kula tumbas sedasa yuta. Loh, aduh men kok 110 iki lho. Kok rumangsamu tuku tahu bulat kok ya 10 iki lho. Lah gadah kula nggih namung semanten kok. Wis ngene tak dunke 80. Mboten gadah kula nggih namung sedasa. Kowe munggah to? Mboten saged. Ya wis aku tak medun nek kowe munggah. 50 kono piye? Mboten nggih namung sedasa. Aku wis mudhun iki ora gelem munggahi karepmu piye? 30. Yen pareng 15 yuta kula tumbas. Tak longke kowe. Yo. Menika gangsal welas. Ya. Lak tampa. Muga-muga dadi srana kowe bisa mulya wibawa. Kapan-kapan yen aku dolan rene meneh, Rukmarata teka kene meneh nggawa dagangan kowe kudu nuku lho. Tak dongake rezekimu akeh. Bludes ngono. Iki lho sawangan iki lho masalah gamelan pirang-pirang set nang kene ditumpuk iki lho. Nun sewu napa ngriki nggih gaden? Mboten. Mosok gamelan kaya ngene apik-apik ngoten ya Allah. Jan uduh karepe dhewe. Niki wayang bomo niki prada. Nggih kaya ngerti mau li cantane ning gedhek kaya maneman kaya ngene bomo cara nggen kula jenenge bomo encik. Apike ora umum ngene iki. Anggere metu biasane ngoten niku wah jan elok temenanan. Iki lumayan iso obah dhewe to, Tru. Lah kene nggih gawat ora kaya ngono kuwi ora. Ya ampun iso medeni kaya ngono. Wah, ora. Kok iso guneman ngono apa ngemut radio? Mboten. Pancen kala mangsa barang-barang lawas menika anggadhahi daya ingkang ngedap-ngedapi kados mekaten. Wah, juh. Elok. Kaya ngono kuwi. Nuwun sewu menika sinten? Nggih. Dipun tepangaken kula panunggalanipun para Pandhawa. Nami kula pun Nakula. Jengandika inggih nami kula pun Panji Pamungkas ingkang lemo wirawiri sinten? Aku Panji Tengkorak aku. Panji Tengkorak. Lah kono Panji kok. Duh, masalah Panji senane dolanan ula-ulane gedhe-gedhe kobra barang e, Tru. Kudu iki beda ngawur ora. Lah wonten kersa menapa kok tindak mriki? Nuwun sewu. Napa leres bilih jengandika wonten mriki menika sadeyan barang-barang lami pusaka lan sanes-sanesipun. Nggih, pancen mekaten kula nggih numbas nggih nyadi paton cocok reginipun. Oh ngaten. Nggih riyen sik teng wingking mang centel kene wonten wujudipun keris ingkang mebyar mawa sorot nika napa? Ingkang pundi? Kae mburine kok. Nika naminipun Kyai Udan Mas. Lho.
saged kemawon ning menika mboten kula sadi. Ningali rumiyin. Nggih. Menika nembe kemawon kula pikantuk. Pikantuk saking putra Mandaraka naminipun Rukmarata ingkang nyadi pusaka menika. Lho. Putra Mandaraka? Inggih. Wonten apa? Mboten napa-napa. Kula tumbas nggih pinten reginipun Menika mboten kula sadi. Mboten kula sadi. Nyuwun pangapunten menawi sanes-sanesipun monggo. Menika wonten wujudipun jemparing, wonten wujudipun gebyok, wonten tombak, wonten maneka warni. nek kendange barang nang mburi kok ya ampun. Tak tabuh sik tundung ting. Kok iso dinge cilik to. Tundung ting. Iki diwangkesne mau piye ngono lho penemban. Nggih kajenge sak wontenipun kados mekaten kok. Wah, jan elok. Pinten kula tumbas? Pinten yuta? 50 yuta kula bayar sakniki. Mboten. 100 yuta kula bayar. Mboten. Gang 100 yuta kula bayar. Mboten. 1 miliar Mboten sagedipun dibayar ngangge nyawa kula. Menika mboten kula sadya jenengan nekat kemawon. Babar pisan ora nduga mono. Lamun to ingkang dadi panji pamungkas ki mau kadangipun Kakang Yayi Sadewa. Inggih Kakang Mas. Kula dados brahmana dados tiyang ingkang sadhe wujudipun pusaka menika ugi pados sisik melik baya wonten pundi papan dunungipun Kyai Udan Mas ingkang ical. Gawanen rene kakek. Syukur bagi 1000 sekethi jumuruk. Dene Ripalungguhan iki bocah kembar, bocah lolo. Nadyanto kebrangas lelakon sing abote kaya mengkono parandene bisa mbuktekke karo wong sak jagat. Lamun to jeneng sira ki gedhe tanggung jawabmu. Sanadyan wis mapan ana negara Ngamarta parandene gandeng Mandaraka ki negarane leluhurmu biyen mula kowe isih cawe-cawe tumrap karahayon lan keslametan negara Mandaraka. Mun inggih Kanjeng Hyang. Ripalungguhan iki ayo ndak kanthi marang Mandaraka. Muga-muga baline Udan Mas dadi srana. Waloyane ya kuwi wakamu Saryapati. Napa to mirah ingsun Oh
jagat ing Mandaraka negara Kaprawasa kingkil sampun pinten-pinten candra parandene madal saliring sada hanenggih nata agung Prabu Salyamati ingkang nandhang ruga sanadyan ing garwa nenggih Dewi Pujawati ya Dewi Setyawati tansah sumandhing parandene tandhangkit anggugah dumateng kasantosan Prapanira Resi Bisma miwah satriya kembar kaya-kaya dewa ingkang paring usada ingkang putra kekalih kula pun nakula kula pun sadewa nyuwun pangapunten awit saking pangestunipun para sesepuh lan pinisepuh kula saged manggihaken wujudipun Kyai Udan Mas lan nyuwun pangapunten supados lelampahan menika boten wungsal wangsul lan ambal-ambalan dumados wonten Mandaraka kepeksa kula bloko Kyai Udan Mas dipun sadhe kalian ingkang putra Kakang Rukmarata Pangastining Ludira kawang panggegana pang sumirat mugi paduka paring kepanjar dumateng negari Mandaraka anakku tak loro aku lawan Sedewa aku banget tarima kasih merga kowe sing dadi lantaran baline Udan Mas kaya didodhok atiku wis ambyar buyar panggayuhku merga aku duwe anak lanang loro Buris Rawa karo Rukmarata sing nyatane mrucut saka gendongan luput saka kudangan mbok menawa aku lakonku kaya ngene iki ngundhuh karo tanduraku dhewe merga aku biyen tega mentala nyedani karo wong tuaku mara sepuh ya kuwi bapa penemban Bagaspati ya nganggo Kyai Udan Mas karma sing tak tampa lelakone kaya mengkene nuwun sewu menawi saking panggreba kula mboten mekaten karana tiyang sak jagat mangertos bilih anggen paduka nyedani dumateng Eyang Bagaspati menika yektosipun sampun dados kersanipun Eyang Bagaspati ingkang ngersakaken dipun untapaken wonten ing kasuwargan langgeng pramila kula suwun kanthi sanget sampun ngantos hanenutuh diri mangke menawi tiyang menika bingung bilung-bilungan jibet bebek ing penggalih tartamtu jengandika mangke tebih saking kuwarasan mboten saged santosa lair gatosipun kok ya
Koto anak Prabu Salyakanti pun bapa takandha ingkang prapta ning prajamu Mandaraka ngertenono wong kuwi yen nandhang gerah wong yen nandhang lara kaya jeneng sira ngono kuwi yektine carane pangeran anggone nyuda utawa ngilangi lan ngurangi dosa-dosa sing wis dilakoni biyen lan saking lelara nadyantana sing ngarani lamun ta kuwi ujian utawa pendadaran utawa pepeling saka Gusti ning yektine pangeran paring wujude lara marang titah ing pamrih supaya titah mau gelem nyedak kelawan Gusti ingkang murba jagat lan magepokan kelawan Kyai Udan Mas sing ripalungguhan iki wis bali marang negaramu sing nyatane keris dapur Tilamsari yektine ana sing duwe kapitayan lamun ta Tilamsari sapa wae sing anggaduh Tilamsari uripe bakal tentrem kebak kamulyan yen bebojoan bakale uripe atut runtut keruntungan nganti bagya mulya ewadene pamor Udan Mas awujud tetesing banyu kencana utawa kuning ingkang ngumpul lima-lima wong sing duwe keris Udan Mas bakale gedhe wibawane murah rejekine upamane dodolan ya diparingi laris nyambut gawe apa wae sarwa untung kebak ing kabegjan nanging yektine kuwi mung minangka srana kuwi mung minangka piranti saka Gusti merga kabeh tekliwering kahanan ingkang dumadi ana alam padang sing nemtokke dudu apa-apa lan sapa-sapa ya mung Gusti ingkang Maha Trisna Sarya